Rekan acara apa sih? Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat hari Senin. Mbak Manu harap Manu guys. Gaya konten masak-masak lah ya. Terus pokoknya terima kasih sudah menonton channel Manu Hara Official. Semoga sehat selalu, panjang umur, murah rezekinya, selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Seneng luar negeri tetap semangat golek duit guys ya. Kanggo keluarga, semangat, semangat, semangat. Seneng Indonesia yo ngono aja males-malesan kerja mumpung sik nom. Oke. Dan jane iki dek iki minggu ta. Harga konten. Coba aku guys, omongan karo gendut ae ratik to. Gaya konten jawab aku ki neng dino gaya konten neng pasar Punden Sari Patenono mbak Patenono kui Patenono neng pasar Punden Sari guys soalnya banyu neh wah wis soalnya kabeh ben sampe anu nah kabeh nah banyu neh agak sat ya cuma aku ngomong godok gue. Cek ini tak tutup masih lah ngomong. Aku mau. Jadi dino minggu ada pasar Punden Sari itu. Harap macak sanggulan, kebayaan, harap tuku panganan yang kono. Lah kok gendut ke BA setengah walu ini. Gak saya mak kawanan, jadi setengah walu kawanan sih. Dia ya harap kerja tapi kan iso digajul ini kan iso ngko jambirong atau jenis ini. Oh iya, paling syuting rong jam lah ya. Ngono, demi konten, demi apa ya? Menghibur teman-teman sini YouTube. Rasanya iki gak nggae konten iki koyo piye ngono lho guys saiki. Tapi ya kuwi, demi dijak ngejar momen iki ya. Ora iso iki. Aku jan yo pusing kadang. Kudu piye aku lan. Nek diomongin nyuting barang kowe ngobah iki ya ora kene. Aku jadi susah ngasane. Diomongi ya ora dhewe ta banggel ta. Wis ngono kuwi lah, oke. Ah, kudu sabar ngomong anu jin tomang ya. Oke. Okay. Ayo. Nego Yula semua iki mangko iki telepon. Mbak gue tak telepon. Iya. Tapi aku tuku bawang bombay jadi enek ning kono. Terus iki mau aku segodok. Iki kuwi mbakku tak sak celok. Ngono kae. Kok Mbak? Kr nanti mana lo? Terus sampai ya ini gendut urung teko. Kita jam berapa? Jam loro ah. Jam loro apa jam telu? Jam loro lo. Gendut urung teko ke pasar. Iya, kita patang dedet. Jadi kan jibuk dewi ini lo guys, ya wes. Kita jibuk dewi. Masuk. Rumi pacaran. Ya Rumi tina minggu pacaran gara pacaran, guys. Wis aku naik gede ya ngono guys. Mendunge potenge ya Allah. Aduh, dek mau tikon telepon seri ini. Enek Mbah Pri neng omah. Ngono guys. Mbah Pri. Mbah. Lah dalah. Lah ketok iki. Aku nganu iki. Arep jiwuk bawang bombay dikongkon nek Lasmi. Ya sebenarnya lah. Heeh. Tak bareng dhewe ya. Ya, iki. Nang ngene mari. Oga ning kene jarene. Ngene iki, Oga. Heeh. Siapa? Mas Ali. Mas Ali. Cari jalur iki. Oh, gak ro. Oh, ning bawang bombay ning ndi kok gak enak ning kene sik guys tak golek nih. Tiba ada gini guys lo bawang bombay gue pengen hitung dewi karena mbah Lasmi guys aku kaya mbah ya bawang okay. Bombay karo tomat tomatnya seperapa ta lagi ya pokoknya kita anu sak plastik ki terus empon-empon ya terus empon-empon karo ki. Iku kedelok videoku guys wong e. Duh, iki piye iki lek ada iki. Ini.
Yes. Mas ya, Mbak? Oke, Mbak, suwun. Oke, guys, wis. Iki ya, Mbak, lasemi ya. Tahu bebannya seperapat kita iki. Karo pon-pon. Ya, gitu deh. Mas ya, cus. Bajunya jadi gua, engko digo nganu. Digo masak ya. Nah, engko kuah. Saiki nyemek-nyemek ngono lho. Nah, iki kadune, guys. Masak apa tuh iki? Terus masak. Ada. Sepenting enak aja wis ayo, Mbak ya. Masak enak. Enak. Dibok sotel. Nah, iki di blender, Mbak, sing iki bumbune. Aku mau ki ndelok anu ki. Delok YouTube, guys. Saur yang masak ki, guys, guys. Nah, inspirasi tuh. Inspirasi dari YouTube. Wis ate ora. Ono dhuure. Ono ketok. Ono. Heeh. Yes, guys. Yes, sis. Dengaren ya, isis ya. Pawanan. Di Lombok. Terus Lombok rawit mesti tak diirisi apa piye? Enggak sah. Saya campur dari YouTube. Wis jelo pedes apa gak? Wis los. Wis arep kok yo. Wis arep pedes. Wis sah cilik wi. Niku. Wis samu lho Kang Ais. Oh, peto. Lah tulisane Ais e api Ais. Lah iya. Kandhane kok ya apa ngono niku? Wah, iki kok penting ora numplek ne. Apa nih numplek? Dek ini aku masak numplek loh. Apa nih? Eh? Masakane? Terus? Ya akhirnya dicuci, diumbah. Apa? Masak apa? Cek di YouTube. Cek di YouTube. Hahaha. Ditunggarnya amanah kira-kira. Numplek. Balik grogi. Bambu teh kurang gak ya? Serakah semir. Loh wisnya. Cek nganu saidi, eh banyunya juga kok dingin. Ya ini kakean ini. Peh, peh. Iki lho nggih banyu kaldu aja wis. Saiki e. Hop, hop. Murung. Wis. Nah. Saiki e. Agal-agale gak apa-apa, Mbak, latihan. Gak lembut temen. Aja, aja lembut temen-temen, guys. Ya wis, guys, iki ganti aku. Arep. Untuk panik ya, aman engko. Atine engko se. Atine dewi-dewi guys. Ada bawang bombay juga. Jurah enak tuh daging gua anu. Asin apa kak? Wes. Tapi saya ulet. Yuyu toh. Harusnya kan di presto. Anu macan ku apa kita jadi anu ku presto kan yang dia? Yang gurih. Serupanya apa gitu? Bisel gue ada masih. Panci ya. Presto. Eh, nah cepet. Cepatan lalu saya. Babang, babang apa kita saya berambang ini? Diirisi guys. Jadi diirisi. Gak usah cilik-cilik. Dari meja kita tumpang ini gini ya. Karena kita itu sudah suaranya. Di ta? Etan. Shh. Oh iya nek ada barang. Es guys tak karung ngiris iki guys. Kita itu kehamilan men. Nek piye nek meja iki? Nek ya piye.
kadu neng kene kan nak dikek kene iki jawane apa to guys? Engko kan penak nek usung-usung ngono lho. Sijine nek udan ora kudanan. Heeh. Ya nek usung-usung kan penak, nek usung-usung arek masak neng order. Lah sareh niki gendut dinteni arep syuting ra teko-teko. Eh noprok neng kene ae wis. Gendut neh. Wuh pokan ayahan wuh kok guys ini. Wis sing ana sik engko dilanjut neh. Iya. Iki penting ngiris ya meneh. Ngirisin tot mu lho. Prat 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 ae. Ini sik kayak ini ya. Iya. Apa bombong ini? Iki ta. Yo cilik-cilik gak apa. Aja bombong rek rek. Tak campur iki lho. Iku jenenge masakan ya. Jenenge masakan opo iki? Sakarepe dhewe pokoke. Ku benah tomat. Ya dong. Tomat ijo. Terus aku tuh tomat ijo, guys. Dan enak, guys. Aku mau delok di YouTube ki ngono, guys. Aku oh, semua tapi tutorial. Tutorial iki, guys. Terus dicakne. Yo lah, enak pura jajal. Nek gak enak berarti ngapusi ning YouTube iki. Dipindah emang gitu. Apa? Dipindah ke sama nih gitu. Nek keras. Pindah rene. Aja gak sahas. Kene. Apa? Anu nih, iki nih jadi pindah. Apa? Tomate. Ya. Aku senenganku ki masak, guys. Job pian. Masak-masakan senenganku. Omah-omah. Ini nanti sana. Coba masak-masakan terus to, Mbak. Waleh. Terus piye to, guys? Arep nge konten piye? Anu ae. Sak nyuci. Bare iki no anu, bare kenduan. Iki ngepreng lukek ae. Ning iki bare ngepreng mae. Ngepreng gendut ae yo. Pentokin nganu pengen nangis lho piye ya eh gendut tak tokne ae tok mane yo dipreng ae gendut yo nganu yo aja ngamuk nek ngamuk ketara to nek ngepreng alus ae lha engko terus dikek endi kamera ini sepurane yo sementara ki Aisyah. Lho ya. Sare, yo mergo apa? Kamu iki yo telat terus nganu yo nganu. Kayane nek kerjaan liyo. Gejel ya. Kuwi fokus kok kerjaan wis jine lah. Engko nek tak butuh nek sewaya-waya engko tak hubungi ngono. Dadi ben profesional bayare gedhe tok akeh lho masamu. Dekne 3000. Karena lo rekoso ya. Iyalah. Lah masak aku yang ngewangi ngedit, yang ngewangi sebarang barang loh. Kok gak terima aku berpangku tangan tok loh. Aku sing ngedit, aku yang ngevlog, ya balesi komen, ya apa. Duh gendut aku jana. So, ya, ini sasi piroki bayaran 5 juta loh di emehan. Iya wejal. Ya tak potong, aku dulu kerja nih loh. Kok 20, kok 20% enak men. Petang juta kakean wi. Yo ora tak apa enake Mbak Manuhara iki. Guys. Enggak mengada-ngada aku. Ya kudu enak aku ki ya karek syuting, karek nggih mikir apa aku sing mikir ide sing syuting. Dudu jan. Tapi nek sregep tak aku ning sregep sih. Kadang. Kadang jenenge wong iki ada plus minus tapi ki yo buh gedhe piye aku jan. Pusing aku rasane. Kemarin deh ini mbak kerja loh. Iya, jadi gak fokus gitu loh. Masuk barang, yo, so. Aku nek masalah seperti itu gak apa-apa sih sebenarnya mbak. Tapi mas kape, lorong. Kulis mbak bu, guys. Terus? Ya, mas. Seperti itu.
Oh, iki terus diuntir ngono ta, Mbak? Iki apa? Apa nih? Iki lho. Wis jarno, aja dibuka lho. Iki metu kene nang kloke? Iya, gak apa-apa anjene yo. Oh, gak ditoto? Kak, wis ngono. Ono bledos. Lho gerek engko. Apa iki? Oh. Aja dibuka. Kok gak iki nggo nutup ngene lho. Bek. Kak. Tapi panci biasa bukan panci presto lah. Presto. Panci biasa iki panci presto iki. Korban TikTok aku. Iku jajal. Ngene to. Oh, tutup. Oh, klik. Tutup ben. Lah sing iki kok gak kena. Lah berarti ya korban TikTok tenan. Gak tutup ben wi jajal. Kuwi lho, coba buka, Mas. Ngger, guys. Iki tutup ben. Gak wani aku. Yo, tutup ngene lho. Muni ta? Heeh. Yo, cek buka lho. Mati. Kak, ngelain itu. Guys, terima kasih. Kak, ngelain itu. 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 Kak, buat masa epi karo kita lagi nganu apa gitu sini mop ba ya lo kena daya lo rasa sote sotingan rasa pokoknya serasa es ber pokoknya gak rasa sote sotingan mulia beneran aku iya yeah. Kelangan ra ngopeni wong sitok malam iya yeah, keren kok wah soting sesok isuk pas setengah walu gila kok aku setangi lo jam itu gitu setengah walu lo aku setangi yuk we telepon tak umbar aku dandan nenek video nih ngosok setangi apa gitu nih gak diangkat lo ya lah terus aku atur lo terus kowe WA setengah walu aku besar aku budal lo deh gak sida ya mak aku tak budal gitu ya wes budal lo aku rasa udah ngonten enak nih video aku dulu enak apa tau lah aku karena aku ngonten ini sowi bungun aku iya mungkin ini karena budal ya kok jadi malah kerja kan lah dasar ini nonton ngonten ber ngonten karena aku di bangku itu gak sowi bener gue kok kayak bener ya gue harus budal kerja ya wes budal lo ngonten kurang jam ya kok terah neng gurku bayarannya cil saidik guys nek dari satpam kan oke bayarannya 5 juta saya kira gak persen-persenan aku delok kerjamu aku saya kira kerjamu ratenanan yo sora nganu spito ngatu saya bu aku kean deh san iya lah wes nganu 100 second ya kayak pusing limo yo ampre piye ndang entuk duwe oke. Kok yo ndang gruduk-gruduk. Apa gawe tuyul apa piye aku ne? Eh, jangan. Kok e. Sing ya. Nanti tumbang lagi seperti saya. Ben kowe ae tumbang aku ora. Mas Joko kae tau ku ngomongi kok. Hmm. Dikit tuyul piye ta? Eh? Oh, rahasia. Duh, nyapa tak api gede. Yo wis. Kok e. Penting teko mangan. Yo wes tak racun tikus kae pisan. Endi siang idang wae. Pegel aku. Kene iki. Hes aku akhirnya yo konten sak enake iki mau, guys. Kita adu dhewe, tak adu dhewe kulit aku yo kono nyapa. Yo percuma. Saiki masak daging iki. Saiki masak daging. Gak usah diwehi, guys, ben. Ngeweh yo ben. Kumangan. Lu mangan dia apa? Jelek mangan yang kene? Jelek mangan yang saat tamu kena? Gak tau lah mangan aku nih orang. Mangan aku lagi. Oh, pusing aku. Ayo guys, kita potongannya sek guys ya. Ayo nyoteng pura. Yo, Rene. Yo, Win, soteng. Ye, dulu. Ye. Ye. Tikulek nih. Tikulek nih duit kok malah. Maaf, nyonya. Digolek ini duit, digolek ini lahan pekerjaan malah darah nyanyi seneng aneh, enak wong nyocot aja iya yeah.
Piye, piye. Gila. Kaya penak we melaku. Tepak kali daging. Darah tinggi. Megak ning kok dilengkas besar. Kasane durung kok. Ya dilengkas besar ku. Kasane telu. Wingi kok. Kasane telu, budoy. Waye. Nganu barang kok. Bulan terus kosong, kepet pirang. Dosa nih wingi durung tek. Aduh, lek dosamu aku ora diduso. Heeh. Ditang poso? Heeh. Lho, panggah. Lho wong kene panggah ra poso. Setan kok. Setan kok kon poso. Full. Soale selama gendut yang kene iki aku ora tau poso, guys. Lho, aku to. Wis sing mare gendut tok. Wah, klisien lesu. Sing mak gemi dhewe. Wah, Jayat sing marahi kan ngawur e. Kok jadi guru ngaji. Nek bakso kelimprek-kelimprek ya mangan merem-merem menggo. Ya iya. Ambek ngombe es, teh. Wis tak roh ya, An. Oh iya. Apa kene nglumpuk ning ndok kok. Kene kono merana ya batinmu ngingeti aku. Ya Allah, adikku kok enak men ngono. Aku ning kene merana rek. Tak sene dibuka sok kebul. Kebul yo. Kowe wis dak ngoces. Kok ya poso, Mbak? Ya jaya rek. Gak aku. Wes aku poso. Kok cuma digodhog go nangas ya tang. Nek empuk ki wesan. Sampeyan pasti kok mokel ya, Pak Di. Oh, gak mokel, terus niat gak poso kok. Ora kelingan nek duwe nanas ya. Enek boloku setan kok. Ya kok nomo enggo dulu-dulu gak poso tak. Kok wong telu bodo tirik-tirik. Tak ngurus barang. Nggak kasih suami. Ngono gelek rai ben gak kon buka karena netizen. Terus ngono, terus katok sapa iki tinggu? Katok tanggapan. Katokku suwi lah diterner-ternerene. Paketne to kok. Katok apa? Katok dendengene iki. Lah kok ning jero lemari kok. Eh karena jae du. Nek kene ning jero tas gak ro teh. Lah kene nggo working care. Lah tas kuning kepo. Iki karek nganggo ra gelem goleki ra gelem bawa bae. Nek tas kuning iki lho ning dhuwur kursi. Kon bawa dhewe? Durung tak setrika. Setrikane kene iki nggo. Sing kok gendi tak kado nggo remake, guys. Apa kletok? Nggih iki to. Dek iki bar tak prank sakne, guys, guys. Oh, ngawur e. Kowe kuwi. Sing guys. Sing guys. Ya ra setrika to, Mak. Mosok. Mosok. Iya. Wong cilik nang makku. Lah ya. Ki ngono kae molor, Mbak, ngono kae. Lah, ai sing gawe. Ya murah meriah iki, eh. Wong iki katok murah gak gelem. Makku katok murah gak gelem damput. Ya sing rawang-rawang gelem ae. Sing jeroin iki lho, lapor sing sama ya, Mak. Ya, iya. Lu apik lho, kae. Nggon kok, Pak, nggon masker kaya pas dan nang di wajah. Lambe tok tapi. Wes ngene, aku video keh ngosan. Yo. Tak edit dhewe ra sebab edit. Yo. Taruh wingi. Enak penggibahan nih. Iya. Endi? Tak potong langsung. Oh, maco. Kok garero ya? Heeh. Kok garero tanggone ro. Mbok ketutne kok dek ben bareng. Di tak kuat no. Kulina wi ya. Enak, tak kok ini ke lo. Kene saya sengaja to ya. Apa? Yang anu bela. Wes gak sangka tane gedut, Mbak. Wes nyah kirsi ya, gak sadar dumba to ngene iki. Gak, lala pe dumba ya sesen tak sariman. Oh. Wes guys, masak. Kita masak daging. Ra enak wi, pahit dagingi. Enak. Tak lo sari terus. Sari apa? Roti. Sari kedelai. Sari kedelai. Aku mengisi ki golek songkor kilo ning di pasar. Mbak, Mbak. Masa ora ketok. Karo tadi nang tutupan kuning-kuning ki. Jaranimu. Nah, sa. Enggak, tak golek ning kursi-kursi kene gak ono. Eh, tadi gua kono gak ono. Lek jaran tak
Sambal ini. Sambal ini. Mau sapa iki? Lulu. Ini kan. Goblok. Goblok goblok goblok. Coba iki sapa iki? Nganu. Apa iki jenenge? Alam. Gak kiwi. Kiwi dengkulmu iki. Tomat ijo iki lho lali katut lho kok. Ora apa-apa. Eh, iki keri kok. Tak kira buah kiwi. Gara-gara kowe lho. Pokoke iki gara-gara kowe. Aku nek weru. Weru. Yo, yo, yo. Kowe. Yo. Pokoke kowe. Ya, ya. Eh, nang jero kon rene? Oh, iki terus to. Kene piye? Bos bawa WA. Rai iki wong ya. HP ku biasa nih di mas. Ini mas tadi mang nyebar telepon. Nganu, nanda teleponan. Ini selalu nanda. Nanda. Ini tulis si nanda wedus, mbak nanda apa? Foto. Foto, ngono. Pedes, pedes sih asalnya bersih lah. Kok malah mengganti nomor? Jadi klik ni aneh lah. Nomor. Nomornya. Aku bisnis biasa. Oh, tak biasa. Guys, video sengaseng ini. Cuma bawang putih tak blender karo lombok guys. Ini masakan apa? Ini masakan apa? Oseng-oseng. Tengseng. Tengsengan. Oh, kayak tongseng anu ya? Apa? Tongseng mercon. Nice guys. Ini pedes gak? Ini? Teleponnya nih. Nanti ya. Apa WA nanti? Ini uruh wangnya. Aku uruh wangnya yang awalnya. Terus dioseng-oseng sampai baunya segar. Baunya segar. Dulu. Mau kan? Mau banyak kan dulu? Mbak aku kira. Pak Arenya, gue itu penting. Iya. Terus pembahasnya nggak tangan kan ya gitu. Kencan gue. Lombaknya. Rene yo penting. Rene yo ndak penting tak omongi. Nganggur apa gak? Nganggur apa gak? Heh? Ya apa? Nganggur. Iya Rene tak omongi ndak penting. Ya? Omongan tuwek. Omongan tuwek iki. Iki ya saiki to ndang. Karo nggawa mantel nek udan. Wis udan kulon. Enggak. Memang iki kok ya roh to nek masak enak iki rene berang. Yo yo wis disepikat kowe. Engko Pak payah nganu. Udah kok mangan ra kudu mangan aku kowe. Heh. Nganten, Mbak. Ning ngono, Mbak. Sikulo. Ko. Oke, ning gak roh e. Oga kara sing anu sing santen dadi sing santen karen nganu heeh kar meres karo nganu Mbak ning kulkas Mbak karo gak ambulans e soalnya gak mbok cek freezer ambulans e nang sus wes guys iki terus dimasuk nih enek ati enek daging atine Pak Dut lho atine lho iya sik bentar. Bentar Mbak eh loh. Iya. Iya, dalan sik tengik warna. Dirasane kayak siturmu. Ngawur. Apa situr iki aja? Tuh baik ini mateng bar nyuting dan mulia mengko. Terus? Yo wes. Wes. Yo to wes mulia. Gak mangan. Gak to.
Tapi ya toh. Tapi ya. Yo mangan kok well. Lu lupa jalo mangan bokmu, Pak. Aku alami. Nyang kok jalo mangan aku. Ha. Mau kok nyuting kok. Hei. Yo wes gak usah nggae karaku ya, Mbak. Ya. Kimplok-kimplok ini guys, ya Allah guys, masak daging guys, guys ya, kayak soto. Segera ya rak, kok soto wae. Segera guys, guys, lihat guys. Soalnya kak titik ke kleser. Oh kecut ini? Ini kena, ini kena aku, wacutut lho. Oh iya, gitu lho. Kayak mbak sini, terlalu. Wah, kecil aku. Kecil ya Allah, pasti. Mau dijajal lah, ini harus dijajal, dijajal lah. Mbak lagi kau yang ini rupanya piye? Mbak lagi piye rupanya? Tukunya apa piye? Tukunya kental. Setan loh. Rupanya kalau muntuk loh. Tukunya mas? Muntuk kuning. Jadi mbak ti, mas sekarang kental nih. Anu guys, ya jalo. Jalo sakabeh guys. Nganu sing nenek sing kendel ngono kuwi loro ya. Orang ada ya? Ono iki kalah. Ya gak apa. Jangan lupa diwehi kecap asin. Asin. Iki kok gak tak wehi nganu guys, garam soalnya iki mung godhokku karo. Ya. Ya. Tak kek garai Bu. Berat kayak mbakku kuwi lho. Oh, aku tahu. Masa ora? Gak aman Mbak Husan. Gak stres so aman. Ora ya. Ben. Kita kan diwi. Apa sih? Pokulan. Ha? Uyahi sithik ae. Bocore gak kuwi recoil. Iya, sithik lho lho. Terus micin aku mau sarga kelambi abang di aku mau sarga kebaya abang wisan beratus lah kok wibik aja atau wibik pun tak kata ini lah wibik ya so wibik abang tadi aku gamut malahan guys naik semuanya lagi. Ini lah yuk ke situ pora ngono to. Gak saya. Nah, aku langsung telepon nang model aku nek WA kan suwi to. Dadi pigo ditebu gak kena. Lah, alasan. Pigo, alasan pigo. Wah, kena respon nah. Ya wis lho, ndak takon sang dang dolen tak sangoni. Nang bokan dolen sangi terus sampean berduaan. Tuh, budal kerja kok. Berdua karo sapa? Kerja wis budal dhisik. Karo maratuwane to, Mbak. Ya krek ae. Dita. Oh iya. Rumah Pak Dudi. Iya toh. Mudun. Ingat termas sampean dulu. Heeh. Mm-hmm. Ya sing omahe sampean Dudi. Sing asli omah aku piye? Sing omahe sampean dhewe lho, wingi kan omahe ibuke sampean. Yo main gedut insertal. Ya asliku wis kono andik to kono. Ya ini kono. Ini menurut gua santannya langsung loro trot kayak apa ya? Rendang kisih kayak rendang, tak pikir-pikir gitu rendang ini saat kayak rendang loh kita kasih semuanya mungkin nyemokan loh guys wuhuuu
direndang itu. Ulala. Sampai lesat aja. Iya, sampai lesat iki Antone. Uhu. Kalau es kira tik set lah. Ke tomate dilebok nih, guys. Jom gue tok kecap ya. Kecap nih. Kecap. Eh. Mertua aku kecap. Mertua. Mertua dine. Iki lho. Tahune diricung-ricung Pak Ndu dikek kecap. Agak nih kena gizi buruk. Tapi kalau ini sehat, gak tahu kena penyakit apa. Gak tahu kudang diabet apa. Darah tinggi kan. Cuma penyakitnya gak diduit ya, Mbak. Ini kemarin penyakit dadak. Paling lurus. Penyakit dadak, nyedak nih, Mbak. Eh? Nyedak nih. Masih wangi kita uang, tapi kita uang hadak. Melaku-melaku uang. Jalan-jalan. Terus enak nopo-opo. Wah, jelas mbahku yuk mati kabeh, guys, guys. Mbahku mati kabeh rada mbah. Mati, mbah ini mati. Gak roh putune sukses dadi banci kita to. Lah mumpung mbah piye? Sopo? Lah biyen mumpung anak iki mumpung mbah piye? Caitun. Ini baik-baik karek baca itu. Baik karek baca itu, yes, yes. Oh, mumpung mbah porem ya. Bah, cantik ya, Pak Ndut. Kok remes. Anu, montormu di lebok ini gini. Kudanya aja mau jebol, abeh lah. Ya. Itu sepeda lebok. Oh, kayak etan. Ini juga banyak.